Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. Para Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Mubarak yang berbahagia, kita lanjutkan kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli wijhatun wa muwalliha fastabiqul khairat. Walikulin lan iku tetap kedue saben-saben umat minal umami saking pira-pira umat wijhatun tawi kiblat. Kiblatun tegese kiblat huwa utawi saben-saben umat iku mewaliha kang madhep ana ing arah kiblat. Wajahu ing arahe saben-saben umat fi sholatihi dalam sholate saben-saben umat. Para Bapak Ibu, Allah telah mengatur di dalam kitab-kitab yang dahulu, termasuk dalam kitab Taurat, dalam kitab Injil, telah diatur bahwa tiap-tiap umat niku gadah kiblat, gadah arah dhewe-dhewe ing dalam napa? Ing dalam sholate. Nanti dalam sholate mula arah kiblat niku tidak usah tidak usah diperbantahkan. Aku kiblate sing bener ngene, aku sing bener ngene. Itu kan orang-orang Yahudi niku kan napa niku mbantah datang Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad berada di Madinah, diperintah untuk menghadap kiblat ke Masjidil Aqsa selama 17 bulan. Lah setelah selesai 17 bulan, Nabi Muhammad oleh Allah diperintah lagi, yaitu supaya berkiblat menghadap ke Ka'bah, yaitu kiblat nenek moyangnya, yaitu Nabi Ibrahim. Ngoten. Lah niki akhirnya wong Yahudi niku mboten setuju. Jadi kepengin wong Islam ki panggah kiblate di Masjidil Aqsa. Maka turun ayat niki bahwa di tiap-tiap umat niku wonten tata carane di dalam ibadah kiblate arahe salat niku nggih menika mempunyai kiblat arah yang berbeda-beda. Fastabiqu mongko padha berlomba-lomba sira kabeh al khairati ing pira-pira kebagusan. Badiru tegese padha enggal-enggal sira kabeh ila taati maring taat wa qabuliha lan nrimo kiblat. Jadi asal di situ ada perintah dari Allah, dimanapun kiblat itu boleh. Mula kiblate malaikat napa niku kiblate malaikat karubiyin niki kiblate nang ngares. Kiblate malaikat ruhiyin. Malaikat ruhiyin niki kiblate nang kursi. Wasi'a kursiyuhu. Jadi kursi iki nggih wonten. Niku termasuk sesuatu yang kita harus beriman, niku ada. Termasuk sesuatu yang gaib. Barang ki lek gaib tidak bisa dipanca indera, tidak bisa diraba, wi gaib. Termasuk surga, neraka, wi gaib. Ngares, kursi, wi gaib. Enggak bisa diraba, enggak bisa dipanca indera. Termasuk napa niku Gusti Allah ya gaib. Enggak bisa diraba, enggak bisa dipanca indera. Lah itu gaib ngoten niku. Gaib itu sesuatu sing enggak bisa dipanca indera. Yang bisa dipanca indera, bisa diraba itu namanya ngalam sahadah. Yaitu sahadah itu nyata, enek, ngoten. Lah malaikat napa niku malaikat karubiyin niki ya salat, ya ibadah, madhepe ning ngares. Malaikat ruhiyin ya salat ya ibadah niki kiblate ning kursine Gusti Allah.
Lajeng para nabi-nabi zaman dulu niki kiblate wonten Masjidil Aqsa. Nabi-nabi zaman dulu kiblate wonten Masjidil Aqsa. Lajeng wong Yahudi kiblate arahe nang Masjidil Aqsa. Wong Nasrani kiblate arahe madhepe ngetan. Niku wis ditata oleh Gusti Allah. Dalam kitab Taurat dan kitab Injil pun sudah ditata. Lajeng wong Islam kiblate wonten Ka'bah. Dadi wonten Ka'bah. Lajeng wong Islam sing enek neng kulone Ka'bah niki lek salat arahe madhep ngetan. Wong Islam sing neng lore Ka'bah lek salat madhep ngidul mergo kiblate Ka'bah. Wong Islam sing nang kidule Ka'bah, lek salat madhepe ngalor. Ya panggah nang Ka'bah. Lah kula jenengan sing nang ngetane Ka'bah, lek salat madhep ngulon. Lah niku kula jenengan kantun fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam suatu kebaikan. Aina takunu ing dalem endi panggonan ana sira kabeh, yakti mongko teka bikum kan sira kabeh sapa Allah. Dimanapun kula panjenenganku beribadah dan kiblatnya sesuai dengan perintah Gusti Allah, maka tengriku kula jenengan nyembah Gusti Allah mboten kleru. Pokoknya arah kiblate nggih menika sama, yaitu sesuai yang diperintahkan oleh Allah. Ngoten. Lah kula panjenengan tentang arah kiblat ini oleh Allah besok akan dikumpulkan nggih menika badhe dibalas. Jadi kula jenengan diwehi arah kiblat yang berbeda-beda niku dinggi goleki ndi to sing gelem patuh. Patuh datang ajaranipun Gusti Allah, ngoten. Mula dimanapun kula jenengan niki keluar dari suatu tempat, tengriku kula jenengan lek ibadah sesuai dengan kiblatnya masing-masing. Sesuai dengan arah kiblatnya masing-masing. Jadi lek jenengan niku mangke neng suatu ketika dolan neng kulone Ka'bah, lah niku jenengan yo salate madhepe ngetan ngoten niku. Sesuai perintah Allah kon madhep teng arah Ka'bah. Lah niku sedaya adalah nikmat-nikmat yang diberikan datang kula panjenengan niku supaya disyukuri nggih menika dengan cara menjalankan ibadah sesuai dengan arah kiblat masing-masing. Lah nikmatipun Gusti Allah niku tidak hanya itu. Termasuk Allah mengutus datang kula jenengan, diutus seorang rasul. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum malam takunu ta'lamun. Kama arsalna kaya oleh ngutus sapa ingsun muta'alikun hubungan bi atam lamat atama ai itmaman tegese nyempurnaake ka itmamiha kaya oleh nyempurnaake nikmat bi irsalina kan oleh ngutus sapa ingsun fikum ing dalam sira kabeh rasulan ing rasul mingkum saking sira kabeh Muhammadun rupane Nabi Muhammad. Termasuk Allah menyempurnakan nikmat kagem kula jenengan disempurnakan adalah Gusti Allah ngutus seorang rasul niku nggih menika diutus datang kula panjenengan sing rasul niku ya jenise kados kula jenengan menungso. Mergo lek rasul terus utusane Gusti Allah dateng kula jenengan terus malaikat kuwi kangelan. Terus arepe ngeruhi piye wong malaikat itu termasuk gaib. Enggak bisa diraba. Kalau toh napa niku nabi rasul tahu malaikat niku malaikat berbentuk jisim seperti manusia. Atau berbentuk jisim seperti makhluk yang lain. Hakikatnya nggak ngerti. Mergo malaikat termasuk gaib
sesuatu yang tidak bisa dipanca indera, tidak bisa diraba. Lah Gusti Allah nyempurnakne nikmat kagem kula jenengan diutus seorang rasul, sing rasul niku sami nggih menika padha-padha sangka jenise menungso. Ngoten, sangka jenise menungso. Dadi Gusti Allah niku menciptakan makhluk. Makhluk kuwi dipilih. Sing dipilih ternyata menungso. Sangka menungso niku dari berbagai bangsa niki sing dipilih adalah nggih menika Arab, daerah Arab. Daerah Arab dipilih neh karo Gusti Allah nggih menika suku Quraisy. Suku Quraisy dipilih neh nggih menika sangka Bani Hasyim. Sangka Bani Hasyim dipilih neh menungsone ya kuwi Nabi Muhammad. Mula Nabi Muhammad niku rasul ing dalem ngalam roh, rasul ing dalem ngalam jasad. Rasul ing dalem ngalam roh itu adalah ketika nabi-nabi belum ada, manusia belum terwujud, kula jenengan sik wujud ing alam roh, niki wis didhawuhi karo Gusti Allah, wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Ketika kula jenengan sik berwujud roh, kalih Gusti nate dipun dawuhi, he para arwah sing calone dadi jamaah Masjid Al-Mubarak, apa aku duduk pangeranmu? Jawabe qalu bala nggih jenengan pangeran kula. Iya Gusti, iya Tuhan, Engkau adalah Tuhan kami. Kami tidak akan melupakannya. Sing pertama kali ngucap iya, nggih, itu adalah roh Nabi Muhammad. Kula jenengan melok-melok dateng ucapane roh Nabi Muhammad. Ngoten. Lah niku kabeh menungso sing bertuhan satu, nggih menika bertuhan datang Gusti Allah, niku mengikuti nggih menika ucapane roh Nabi Muhammad, nggih jenengan pangeran kula. Ngoten. Lah nabi iki mek siji ya kuwi Nabi Muhammad. Liyane niku adalah nabi-nabi pengganti. Mulane Nabi Muhammad disebut nabi sing awal di alam roh, nabi sing akhir di alam jasad. Jadi dari mulai Nabi Adam dan nabi-nabi Rasul yang lain niku kabeh kliwatan nure Nabi Muhammad, beton nure Nabi Muhammad. Mereka menjadi mulia itu karena membawa nur Nabi Muhammad. Termasuk Nabi Adam. Nabi Adam niku oleh malaikat disujuti. Malaikat patuh dengan Nabi Adam itu karena Nabi Adam membawa nur Muhammad. Nabi Nuh selamat sangka banjir. Sing keluargane enek sing mati ya kuwi Kanan putrane, mergo ndak gelem beriman. Ibuke Kanan ya mati nggak gelem beriman, dan orang yang nggak beriman niku melok klelep. Nabi Nuh bersama yang lain 80 orang niku selamat karena apa? Nggawa nure Nabi Muhammad, nggawa kenabiane Nabi Muhammad. Ngoten. Jadi nabi-nabi yang lain niku nuwabun pengganti. Ngoten. Jadi sing dhisik iki Nabi Muhammad kuwi ning alam roh. Lajeng ning alam jasad, ngalam donya niki nabi sing kari nggih menika Nabi Muhammad. Lah mula Gusti Allah nyempurnakne nikmate kagem kula jenengan termasuk Gusti Allah ngutus dateng kula jenengan nggih menika diutus seorang nabi nggih menika dari jenise kula jenengan sangka menungso. Ya kuwi Nabi Muhammad. Mergo lek sangka malaikat kangelan. Ngoten. Dadi malaikat niku utusane Allah
datang para rasul, para nabi. Nabi dan rasul wi utusane Gusti Allah kagem kula panjenengan. Lek jenise ngoten penak, Pak. Genduren jenise padha menungsone. Penak. Lek genduren terus undangane anak sing sangka jin, anak saka tuyul, anak saka menungso repot anoten. Ya termasuk Allah mengutus rasul jenise padha. Niki akhirnya mudah diterima. Jadi kula jenengan iso nrimo. Bisa menerima ajarannya dengan mudah. Jadi kama arsalna kaya oleh ngutus sapa ingsun fikum ing dalem sira kabeh untuk menyempurnakan nikmat rasulan ing utusan mingkum saking sira kabeh Muhammadun rupane Muhammad yatlu kang maca sapa Muhammad alaikum ing atase sira kabeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an termasuk nikmat sing gedhe Gusti Allah ngutus Nabi Muhammad nggih menika dipun paringi kitab Al-Qur'an sing diwacane datang kula jenengan sing pagi ini kula jenengan niku mengkajinya lah akeh sing gak gelem nyukuri lho Pak diwehi Al-Qur'an jarang yang sing nyukuri ya alhamdulillah jenengan masuk mensyukuri nikmat Allah rupane diwehi Al-Qur'an yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Jadi jangan ngaji tafsir Quran niki nggih nyukuri nikmat yang besar dari Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad kagem kula jenengan. Jadi ini yatlu kang maca sapa Muhammad ngalaikum ing atase sira kabeh ayatina ing pira-pira ayat ingsun Al-Qur'ana rupane Al-Qur'an. Lah oleh Nabi, oleh Allah yang diperlihatkan kok bukan mukjizat-mukjizat yang lain, kok Al-Qur'an. Al-Qur'an itu termasuk mukjizate Allah, mukjizat dari Gusti Allah untuk Nabi Muhammad sing saiki sik. Mukjizat-mukjizat yang lain kan wis ilang. Contone kaya tongkat disabetne jadi pautan zaman Nabi Musa. Lha kuwi kan wis mek tinggal sejarah. Kan tinggal sejarah. Kitab Gusti Allah Taurat itu sudah banyak perubahan. Kitab Injil sudah banyak perubahan. Al-Qur'an niku sing ndak enek perubahan. Dari mulai turun sampai sekarang Al-Qur'an niku panggah. Bahasane ya panggah. Lah terus tengriku nikmat yang besar sing diwacane datang kula dengan Al-Qur'an. Lah tengriki nggih menika nikmat Al-Qur'an niku sing enggak ada perubahan. Niki lho sing perlu disyukuri ngoten niku. Anoten. Wa yuzakikum lan bersihake sapa rasul ing sira kabeh. Nabi Muhammad termasuk bersihne diri kula jenengan. Yutahirukum tegese bersihake sapa Nabi Muhammad ing sira kabeh minasirki saking musyrik. Nabi Muhammad termasuk membersihkan nggih menika sesembahan-sesembahan atau orang-orang yang di situ menyembah kepada selain Allah. Mengajak, mengarahkan supaya menyembah datang Gusti Allah. Membersihkan hati kita supaya tidak musyrik, tidak menyembah kepada selain Allah. Jadi napa niku seperti Nabi Muhammad ketika sik neng alam arwah berwujud roh, jasad belum ada. Kula jenengan jasad belum diciptakan. Nabi-nabi yang lain jasad belum diciptakan. Niki Nabi Muhammad sudah mengakui tentang nggih adanya Gusti Allah. Alastu birabbikum, apakah aku bukan Tuhanmu? Qalu balang nggih, jenenganku pangeran kula. Sehingga dikatakan Nabi Muhammad diikuti di alam arwah. Nabi Rasul semuanya mengikuti Nabi Muhammad tentang nggih menika qalu balang nggih, jenengan pangeran kula. Mulane kados Nabi Adam ketika diturunkan dari surga niku Nabi Adam niku sumrep datang saka ngares.
Sokone ares niku sumerep. Teng mriku enek tulisane nggih menika Muhammad Rasulullah. Akhirnya Nabi Adam tanya nang Gusti Allah, Gusti niku sinten? Kok enek Muhammad Rasulullah? Hai Adam, wi calone putumu sing besok akan jadi gustine para nabi, gustine para utusan yang akan lahir di akhir zaman. Lah niki akhiripun nggih menika Nabi Muhammad dititipi Nabi Adam dititipi datang nur Nabi Muhammad didekek nang gegere Adam. Ngoten. Fa'ah batauna ta'ala azza wa jalla ila dhuhri Adam. Jadi Gusti Allah mindah nur Muhammad sing enek neng sokone ares niku wau dipindah neng gegere Nabi Adam. Lah teng mriku sampai nabi-nabi yang lain Gusti napa niku Nabi Adam gadah putra siji nggih menika Nabi Sis. Putra terakhir iki putrane Nabi Adam niku lek kembar-kembar lah. Lanang wedok ngoten kembar-kembar. Wonten putra sing boten kembar niku Nabi Sis keri dhewe. Lah di antarane putrane Nabi Adam niki sing ketitipan Nur Muhammad niki Nabi Sis. Nabi Adam pesen supaya nur kenabian ini enggak sembarangan dititipne wong. Enggak sembarangan dititipne wong. Nah dari situlah maka Nur Muhammad itu berada di para nabi-nabi urutane. Jadi nabi-nabi dan rasul niku selalu keliwatan diliwati Nur Muhammad. Mula agama niku padha kabeh nyembah neng sing gawe urip ya Gusti Allah. Eneke benteng cuweng kuwi wis kayawan niku rekak-rekaan niku karangane manungsa. Ngoten. Dadi ajar Gusti Allah siji, gawe agama ya siji. Ngoten. Gawe agama siji, dene kiblate digawe sing rena-rena kuwi nggih mempermudah. Ngoten. Kiblate malaikat ndak padha kalih kiblate kula panjenengan. Kiblate dada kula jenengan ndak padha karo kiblate tangan. Kiblate dada ning Ka'bah, kiblate tangan ning langit. Kula jenengan lek ndonga kepen ngeten ta. Kiblate ati ning Gusti Allah. Dadi ndonga niku kula jenengan madhep ning telu. Siji madhepne dada ning Masjidil Haram neng Ka'bah. Loro madhepne tangan neng langit. Telu madhepne ati neng Gusti Allah. Iki ngoten. Madhepne ati neng Gusti Allah. Lek kula jenengan salat niku dodone madhep Ka'bah, atine madhep neng Gusti Allah. Iki ngoten niku. Madhep ki maknane ngiblat. Kiblat ki maknane arah. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niku wau membersihkan manusia dari kemusyrikan supaya menyembah datang Gusti Allah. Wa yu'allimukum lan mulang sapa Muhammad ing sira kabeh alkitaba ing kitab ing Al-Qur'an. Alkitab ing kitab Al-Qur'ana rupane Al-Qur'an. Nabi Muhammad niku termasuk mulangne datang kula panjenengan niku mulang Al-Qur'an. Sing sampai jenengan apal. Contohnya Fatihah jenengan apal. Mulane lek wonten tibak nika qulubuhum masakhifuhum yahmaduna ta'ala ala kulli siddati warakha. Hati umat Nabi Muhammad niku isine Al-Qur'an. Hatine jenengan lo isine Fatihah, surat Ikhlas, surat An-Nas, surat Al-Falaq. Isine hati jenengan enek surat Yasin. Isine Al-Qur'an. Sehingga umat Nabi Muhammad niku fi siddati warakha
ing dalam tingkah sidah, tingkah rekoso, tingkah kangelan, ing dalam tingkah berat niki tetap memuji datang Gusti Allah. Ketika tingkah penak, tingkah lezat, tingkah biasa penak niki tetap memuji datang Gusti Allah. Mergo napa? Niku neng atine jenengan ki enek Al-Qur'ane. Ngoten. Lah cara neng ati kula jenengan ki nggih enek Al-Qur'ane, eneke kitab erek-erek ngono, ya ini semucut ngene. Oh, plek mergo neng isine ati ki kitab erek-erek. Lah mergo jenengan isine ati ki kitab Al-Qur'an, ya mene jenengan sik ngaji. Ngoten. Cara neng atine jenengan ki enek kitabe kitab bangsane duit, ya ini ya budal neng pasar. Sing enek duit kok neng ati. Lah mergo sik atine sik enek Al-Qur'ane, lah jenengan dalam keadaan tingkah berat tetap memuji datang Gusti Allah, tingkah penak memuji datang Gusti Allah. Jadi wa yu'allimukumul kitab, Nabi Muhammad niku mulang kitab Al-Qur'an datang kula jenengan sing sampai kula panjenengan sami niki nggih menika padha paham. Padha paham, apal ngandhah di kolbin, apal di luar kepala. Jadi Fatihah tidak tahu lali. Kan ngoten. Fatihah adalah termasuk surat sing teng mriku kumpulane dari beberapa surat. Dari kitab Zabur, kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Dari kitab Taurat, Zabur, Injil diringkes jadi Al-Qur'an. Al-Qur'an karo Gusti Allah diringkes nggih menika dadi Fatihah. Fatihah diringkes jadi bismillah. Bismillah diringkes jadi bak. Bak diringkes jadi titik. Titik kuwi lho, saka titik satu itulah terwujudnya kula panjenengan nggih menika bi sebab ingsun Allah. Kana makana, barang sing enek ki ya mergo Gusti Allah. Wabi yakunu mayakunu, barang sing arep enek ku ya mergo aku Gusti Allah. Lah nang atine jenengan enek hurufe bak. Sehingga jenengan panggah nggih menika nyembah ning Gusti Allah. Itulah qulubuhum masakhibuhum. Masakhibuhum ya Matiyo ta'ala ala kulli siddati warokok. Hati umat Nabi Muhammad dipenuhi dengan Al-Qur'an sehingga selalu muji ning Gusti Allah, nyembah Gusti Allah dalam keadaan berat, dalam keadaan ringan, dalam keadaan senang, tetap muji ning Gusti Allah. Ngoten. Jadi napa niku Gusti Allah damel umatnya Nabi Muhammad niki didamel nggih menika atine enek tulisane Al-Qur'an yang dihafal. Nyatane lho Al-Qur'an ditumpuk, Al-Qur'an ada yang ngoten niku kula jenengan kan banyak yang hafal ngoten. Jadi wong hafal Qur'an niku kathah. Tapi lek wong hafal kitab Taurat ndak enek. Wong hafal kitab Injil ndak enek. Tapi lek hafal Qur'an kathah. Padahal Al-Qur'an kulo angel, bahasane angel. Cara menapa niku memahaminya sulit, butuh ilmu-ilmu tertentu, tapi ternyata banyak yang hafal. Kan ngoten. Niku termasuk kemukjizatane Al-Qur'an niku. Mukjizat Al-Qur'an itu niku wau. Lah wong barang angel jenengan kok malah hafal. Kan ngoten. Mestine jawabane sepenak-penak. Yang jawabane penak-penak ae. Ternyata kok malah kula jenengan kok hafal dengan beberapa surat dalam Al-Qur'an ngoten. Wal hikmata termasuk malih Nabi Muhammad niku mulangne nggih menika hikmah. Ya kuwi hukum-hukum yang ada di dalam Al-Qur'an sing enggak kena dihitung ngoten. Jadi mengajarkan
hikmah hukum-hukum yang ada dalam Al-Qur'an sing teng niku ndak kena dihitung. Niku ngoten. Berarti kathah banget ilmu-ilmu yang ada di dalam Al-Qur'an sing diulangne nggih menika dhateng kula panjenengan. Semakin panjenengan banyak mendalami Al-Qur'an, akan semakin dekat datang Gusti Allah. Ingat, dia akan semakin dekat. Lamula nggih ngaji iki perlu nggih menika jenengan memahami kitabnya sendiri. Terus saat ini banyak orang-orang yang nggak mau mendalami kitabnya sendiri. Akhirnya bersyukur pun berkurang ning Gusti Allah. Lah kitabe dhewe sing diomongne bahwa itu termasuk sing diulangne oleh Nabi Muhammad kepada kula jenengan sebagai bentuk penyempurnaan nikmat kagem kula jenengan. Ya carane nyukuri kula jenengan harus mempelajarinya, harus mengkaji isinya ngoten. Wa yu'alimukum lan mulang sapa Allah ing sira kabeh mak ing barang lam takunu kang ora ana sira kabeh ku taklamu padha ngerti sira kabeh. Termasuk Nabi Muhammad mengajarkan datang kula panjenengan mulangne perkara sing kula jenengan boten ngertos. Kula jenengan ngerti karo la ilaha illallah mulangane Nabi Muhammad. Jenengan tahlilan terus enek genduren maca tahlil niku lho wulangane Nabi Muhammad. Cara karo Nabi Muhammad diulang ande-ande lumut. Lah kula jenengan genduren ya padha padha nglakokne ande-ande lumut diulang niku. Wa tahmid kula jenengan diulang memuji ning Gusti Allah. Diulang carane ngelem ning Gusti Allah. Ucapan alhamdulillah ketika setelah dahar kan ucapnya alhamdulillah. Ketika akan dahar ngucapnya bismillah. Piwulange Nabi Muhammad. Datang kula jenengan. Sing sadurunge kula jenengan mboten ngertos. Lajeng termasuk malih mulangne dateng kula panjenengan sami menika mulangne salat. Macan mulangne salat. Macan. Lah salat niku kok karo Nabi kok diulang salat, mergo salat niki enek zikire lisan. Enek zikire lisan. Enek zikire gauto awak ngoten. Dadi salat niku diwulangne datang kula panjenengan kalih Kanjeng Nabi Muhammad, mergo salat niku termasuk mengumpulkan segala zikir. Segala zikir itu ada di dalam sholat. Dari mulai zikir, mulai doa, seluruh anggota tubuh kula panjenengan samiki berzikir. Padahal anggota tubuh kula panjenengan kan enek 360. Anggota tubuh kula panjenengan ada 360, kabeh berzikir ketika sholat. Mula sholat niku termasuk nggih menika napa niku memuat beberapa zikir, termasuk qiraah enek wacane. Bacaan kuwi zikire lisan, takbir zikire lisan, tasbih zikire lisan, ndonga kuwi ya zikire lisan. Wonten sing teng riku zikire nggaoto awak, rukuk kuwi zikire boyok barang niku lho. Boyok ndak tau nggih zikir akhirnya ya malah gampang encok ngoten niku. Jingge ndelok ludruk ngono iso ngideng betah. Nggih rukuk diluke ndak betah, ndak disyukuri mergo. Rukuk ki zikire boyok kula jenengan. Sujud kuwi ya zikire gaoto awak kula jenengan. Ngoten. Kuwi zikire gaoto awak ngoten niku. Terus ana zikire ati. Khusuk kuwi zikir ati. Khuduk DPDP niku DPDP Gusti Allah kuwi zikir ati. Muraqabah neliti. Hati kula jenengan meneliti suatu dosa terus ditobati kuwi zikire ati kula panjenengan. Ngoten. Jadi ning salat ki enek
zikir lesan, enek zikir gauto awak, enek zikir hati. Wis masuk. Lah mula lek enggak salat. Nah niku berarti anggota tubuhnya tidak pernah berzikir. Anggota tubuhnya tidak pernah berzikir. Mulane salat niku kula aturaken panjenengan salat ki termasuk nomor 1. Ibaratnya 1. Salat niku ndadosne amal kula jenengan dadi apik. 1 iki lek 1 tambahin 0 dadi 10. Tambahin 0 neh dadi 100. Tambahin 0 neh dadi 1000. Kan ngoten. Sampai terus ditambah-tambahi. Niki menunjukkan salat niku dadi punjere amal. Ketika kula jenengan salat, niki amal-amal kebaikan yang lain niki akan diterima oleh Allah. Ngoten niku. Jadi amal-amal baik niku diterima oleh Allah. Punjere 1 salat. Ngoten niku. Jadi ibadah niku mboten kaya dijujuk-jujuk. Ati ibadah ki ya salat niku memuat zikir lisan, memuat zikir anggota tubuh, nggih menika memuat zikir hati, ngoten. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad mulangne agama datang kula panjenengan sing kula panjenengan sami belum pernah tahu, sing akhir kula panjenengan sami nggih menika malih ngerti. Diulang jenengan teng masjid ngriki niku sian piwulange Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi yo duwe masjid. Kanjeng Nabi membuat suatu masjid. Lah ning masjid iki ya enek wong sing ngaji, enek wong sing zikir. Tapi Kanjeng Nabi niku senengane mlumpuk maring wong sing padha ngaji. Ada 2 kelompok Nabi datang di masjid, ada yang berzikir, kelompok berzikir, ada kelompok ngaji. Nabi menyatakan itu semuanya baik. Yang berzikir karena ingat kepada Allah, yang mengkaji, sing ngaji mergo nguatne agama. Sing berzikir itu kan nggih kepentingane dhewe. Sing ngaji nggih kepentingane agama mergo hayatul Islam bil ilmi. Uripe Islami dengan ilmu. Bertambahnya orang itu bertambah ibadah, bertambah tawaduk, bertambah khusyuk, bertambah takwa. Niki karena ilmu, Pak. Karena ilmu. Semakin ilmunya semakin tinggi, akan semakin dekat ning Gusti Allah. Akan semakin dekat, akan semakin napa niku bertakwa ning Gusti Allah. Ki ngoten. Dadi panggah nang ilmu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah menciptakan jin dan manusia. Niki illa liya'budun, kecuali ben belajar ngaji. Lek wis belajar ngaji, ngerti terus mari ibadah. Lah mula kadang-kadang ibadah ki waleh nyapa lah ndak ngerti ilmune kok. Bae kok mek ngono ae. Kan ngoten. Ibadah kok jenengan kok semakin senang mergo ada ilmu yang ada dalam hati mau. Tapi ibadah kok waleh niku mergo napa niku gak enak ilmune. Jin manusia diciptakan niku kon ngaji, Pak. Perintah pertama kali kon golek ngilmune ibadah. Lah lek ngilmune ibadah sing entuk terus kek ibadah. Kersane tenanan. Mboten nalung otong-otong biung melok-melok, ngaleh-ngaleh, mboten ngoten niku. Ngoten. Dadi kuwi kuat. Dadi lek ngaji kuwi nggih kepentingan agama, Pak. Umum. Kuwate Islam niku lek jenengan ngaji. Jadi kuwi jenengan malih kuat Islame. Tapi lek ndak ngaji niku mengke nggak kuat Islame. Apa neh lek wis menjelang mati ya wis gampang diridu setan. Jadi ibadah bertahun-tahun selama 60 tahun beribadah mempeng nang masjid, mbok arepe mati lho, ditelikong setan ya gelem, dihapusi gelem ngoten niku. Mula perlu pinter yang niku.
Fadkuruni azkurkum fadkuruni mongko padha iringa sira kabeh ing ingsun. Kula panjenengan kalih Gusti Allah diperintah, lek wis tak wae nikmat sempurna, contone sira kabeh tak wae nabi sing saka jenise sira kabeh ya wis saka manungsa, sing mulangne Al-Qur'an, mongko sira kabeh padha ilinga maring ingsun. Lek eling dengan apa? Bisolati dengan salat. Lek wis diulang karo para nabine Al-Qur'an, kula jenengan wis belajar Al-Qur'an, wis ngerti, gek ilinga. Mula wong eling nang Gusti ya perlu ilmu. Aku ingat pada Allah, terus lek carane ingat apa? Mek ingat tok ngoten. Lah lek wis ngerti ilinga nang Gusti Allah napa bisolati dengan salat. Wa tasbihi lan maca tasbih. Wa nahwi lan sepadane maca tasbih. Kula jenengan sami kon ingat nang Gusti Allah dengan cara ibadah, dengan cara salat atau yang semisal salat ngoten. Azkurkum mongko eling ingsun ing sira kabeh. Ketika kula jenengan niku ingat nang Gusti Allah badhe memberi balasan kula jenengan. Ngoten, mulana radhiyallahu an wa radu'an. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Napa kok panjenengan niku pada detik ini kok tasik ngaji? Niki mergo Gusti Allah ki ridho dhateng panjenengan. Lek Gusti Allah ridho dhateng panjenengan, niku akhirnya jenengan ridho seneng dhateng Gusti Allah. Iki ngoten. Jadi pokok dari kenapa orang itu mau ibadah, kok tekun ibadah, itu karena Allah cinta, ridho datang orang itu. Akhirnya orang itu, orang yang diridhoni ini ku malah cinta nang Gusti Allah. Ngoten. Contohnya ngeten. Napa jenengan kok ngaji? Ngeten. Mergo jenengan cocok kalih kula. Cara kula ini ndak cocok kalih jenengan. Jenengan mboten mungkin ngriki. Wong aku lho ora cocok kalih jenengan. Jenengan kok ngriki ya aneh. Kula kalih jenengan cocok, jenengan kalih kula cocok. Lah kuwi mari akhire terjadi ngoten niku. Ibaratnya ngoten. Wes jenengan ngaji neng orang atau bekerja kepada orang yang kalih jenengan ndak cocok, mesti ndak penak. Kuwi bekerja misalnya. Bekerja sing kalih jenengan tiange niku mboten cocok, juragane iki ndak cocok. Jenengan mesti alas-alasen. Lah eneke jenengan kerja seneng niki mergo juragane cocok, terus jenengan akhire ya seneng. Ya cocok karo juragan. Ibadah nggih ngoten. Ning kan dionekne radhiyallahu anhum, radhiya seneng sapa Allah nganhum sangka wong sing padha ibadah, waradhu lan padha seneng sapa yang padha ibadah nganhum maring Gusti Allah. Ngoten. Lek jenengan gadah garwa ndak demen kalih jenengan, napa jenengan panggas demen kalih garwane niku? Kan ndak. Eneke jenengan gadah demen kalih garwane mergo garwan jenengan demen kalih jenengan. Akhirnya jenengan demen kalih garwane iki ngoten niku. Ngoten. Jadi kon eling kula jenengan dengan salat, dengan ibadah napa niku niki Gusti badhe memberi balasan yang bagus datang kula panjenengan. Makaten para Bapak Ibu, wonten pertanyaan monggo. Monggo Bapak-bapak dan Ibu sekalian untuk acara pertanyaan yang mana telah diterapkan antara kiblat dan zikir sudah dijelaskan yang sejelas-jelasnya. Ada pertanyaan yang belum
Salam. Malaikat itu kepada masuk utusan sebagai kalau nabi itu utusan Allah Subhanahu. Kalau malaikat juga utusan. Para Bapak Ibu, nabi-nabi rasul masuk utusan Gusti Allah, lek malaikat mau termasuk utusan. Ngoten toh, Pak Haji? Malakun niku dijamakne dadi malaikatun. Niku maknane utusan, ya. Malakun ki nggih utusan. Utusan dari Gusti Allah datang para nabi dan rasul. Niku malaikat. Utusan sangka Gusti Allah datang kula panjenengan niki adalah napa niku maknane rasul. Utusan sangka Gusti Allah datang kula panjenengan niki jenisnya padha menungsane. Merga napa kula jenengan biar mudah memahaminya. Kalau nabi dan rasul niku orang pilihan yang memang oleh Allah dipilih, sehingga ketika Allah memberikan suatu ajaran niki diliwati datang malaikat. Ngoten, datang malaikat. Jadi malaikat itu nggih maknane utusan ya, malakun. Jadi malakun, malaikatun niku utusan. Rasul maknane utusan, cuma bedane lek malaikat utusan Roh Gusti datang para nabi dan rasul. Lajeng lek rasul nabi niku utusan Allah dari Allah ke manusia. Ngoten. Supaya bisa memahaminya niku wau. Fikum. Jadi Allah mengutus seorang rasul fikum di dalam kalian semua, yaitu Nabi Muhammad dan rasul-rasul yang lain. Lek nabi ki pembawa berita, Pak. Naba'a niku nabi pembawa berita. Jadi cara bahasa wartawan ya termasuk nabi. Pembawa berita, nabi. Pembawa berita, kabar berita dari Gusti Allah kepada manusia. Niku nabi. Ngoten. Lek rasul niku mesti nabi, tapi lek nabi belum tentu rasul. Ngoten. Rasul niku luwih sedikit, nabi sing paling kathah. Contohnya zaman Nabi Musa. Nabi Musa mboten wonten. Niki hidup nabi sampai Nabi Isa. Niki damel kitab Taurat, Pak, hukume. Enggak gawe kitab Zabur. Kitab Zabur kan zikir. Nabi Dawud niku memberi hukum gawe kitab Taurat. Nabi Sulaiman memberi hukum dengan kitab Taurat. Nabi Isa niku sian gawe kitab Taurat. Sebelum dituruni kitab Injil, Nabi Isa pakai kitab Taurat. Dan lah niku napa niku sing Nabi Musa seorang rasul meninggal, bar niku terus diganti dengan nabi-nabi yang lain sing niki enggak menerima wahyu, meneruskan ajaran kitab Taurat. Jadi kitab Taurat niku di muka bumi ribuan tahun, Pak, dipedomani umat manusia sampai zaman Nabi Isa. Jadi malaikat niki maknane utusan, rasul maknane ya utusan. Ngoten. Sampun? Nah, Allah menjatuhkan jin dan manusia untuk beribadah kepada Allah. Ibadahlah jin itu adalah seperti manusia dan sholatnya. Terima kasih. Para Bapak Ibu, jadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bahasanya Allah menciptakan jin dan manusia itu kecuali hanya untuk beribadah. Ibadah jin niki ya sami kalih kula jenengan niki lek jin muslim. Jin musyrik kuwi ya nyembah berhala. Ngoten karek daerah-daerahan. Jin sing manggene ning masjid ya nyembah Gusti Allah. Iso uga ngeten iki enek jin yang sandingin jenengan sing sedang mendengarkan melok ngaji.
Mergo jin ki ya taklif diwe beban untuk ibadah. Lek enggak ibadah dosa. Jin sing tukang dobos ya ini ya padha ning pasar ngono ya akeh. Dadi jin sing neng Bali ngrika sing Buddha sing Hindu akeh. Jin sing neng India ngrika sing nyembah berhala ya akeh. Jin sing neng Arab ngrika ngoten niku ya sing muslim akeh. Sesuai kalih daerahe masing-masing. Iki ngoten niku. Jadi yang napa niku sing beribadah kados kula jenengan niku jin sing muslim. Ngoten, jin sing muslim. Ya jin iki ya beranak kados kula jenengan. Ya enggak duwe roh. Jin iki ya mati barang. Sing boten mati lek iblis sok ditangguhkan. Jin iki ya mati barang, ngoten lho. Terus mergo napa? Mek bahane berbeda, ngoten lho. Lek kula jenengan bahane saka atume bumi, lek jin bahane saka panase geni. Padha duwe nyawane, Pak. Lah lek mati sapa sing jabut ya malaikat. Malaikat niku kan luwih kathah kok. Dadi makhluk Gusti Allah sing titik dhewe iki menungso. Terus rada akeh niku adalah makhluk kewan daratan. Menungso kalih kewan daratan dadekne siji dibanding kewan laut, sing akeh kewan laut. Ngoten. Menungso kewan daratan, kewan laut dadekne siji dibanding jin sing akeh jin. Ngoten. Menungso kewan daratan, kewan laut, jin dadekne siji karo malaikat sing akeh malaikat. Ngoten. Terbanyak ki makhluk malaikat. Nek malaikat di bumi, nek malaikat di langit. Ngoten niku. Jadi jin dan manusia diciptakan untuk ibadah. Ibadahnya adalah kalau beriman ya kados kula jenengan. Kalau mereka tidak beriman ya mereka juga nyembah berhala seperti napa niku manusia yang lain lek ndak beriman nggih ngoten nika ngoten. Malaikat tuh nggak ada yang mati, matine sok karena malaikat tuh ibaratnya punya tugas. Besok ketika trompet malaikat Israfil disebul niki semua makhluk mati. Kari dhewe malaikat Israfil. Malaikat Israfil niku sok sing mateni Gusti Allah dhewe. Makhluk Gusti Allah sing kari dhewe mati malaikat Israfil. Sing dhisik dhewe urip malaikat Israfil. Ngoten. Rawi tukang nabuh gonge terus mati dhisik dhewe ya malih ndak ndang kiamat. Utawa wayahe nang ene wong malah sik turu wae misale. Jadi makhluk niku kari dhewe meninggal mati malaikat Israfil, dhisik dhewe urip malaikat Israfil. Ampun. Masih ada lagi mungkin Bapak Ibu sekalian, kalau tidak ada atau sudah masih mohon untuk doa malam tadi masuk dulu. Alhamdulillah, Allahumma sholli Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil aun akhirin. Allahumma barik lana fi dinina wa dunyana wa li baitina wa aulatina wa asasatina wa a'malina wa amwali harakatina wa sakanatina rabbana atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah